Kok yo angel. Rap, lo nuwun ajeng suwita. Weh, penduduk saking kula saking Sangu Banyu. Wah. Iki ya. Wong edan. Niki Garuda Pancasila. Sik, rada tekan. Niki tak kekep niki. Driji kula sing tengah sing pundi? Udu. Kok yo angel. Rap. Ya, driji kula sing tengah sing pundi? Iki iya, wong edan. Sangu Banyungke, ajeng suwita sang begawan Bima Suci. Nembe sakit, daraipun mangga minggah. Sampun boten nampi pasien. Aduh, sampun, yeah. Oh. Aneh-aneh. Rumah saku pono kawan kini ora do gojek kok kaya. Kaya gatel lu cangkeme. Mbok dikukur maning ngomong mbok dikukur. Bicara itu bebas. Lho lah iya entuk wae ini rak yon. Kengerti toh neng ngarepe pepunden. Iki sopo, aku sopo, Yai Prabu Puntadewa ku sopo, Werkudara sopo, Janaka sopo. Lho lah sopo kok malah takon. Sopo? Lho lah sopo kok malah takon? Piye piye to jane iki maksude piye? Sopo? Sampeyan niku sopo? Lho, aku ki ratu. Lah sing ngomong sampeyan RT ya sopo? Ngenteke waktu 4 menit. Iya wis ora apa-apa. Ben sah. Iya ya. Berarti pendito barang. Iya Petro nggih. Ngelmune napa? Wah, aku ora ngerti. Kula kaya ngelmu. Nek sampeyan iso mbatang ngelmu kula, kula mau guru karo sampeyan. Wah, kaya ngopo? Niki driji kula teng mriki. Nggih ta? Nggih mboten? Iya. Niki piye supayane iso kecekel? Niki. Niki supaya iso dicekel. Niki. Supaya iso dicekel. Piye Petro? Oh. Lah Jagat Dewa Batara Jagat Mangistu karo Bapak Durna. Wonten napa, Gan? Sarang kula kan Bapak Durna dipunutus pados bidal wonten ing Arga Kilasa. Mestu padha dawuhipun kan Yai Prabu Duryudana supadosan jodhak papanipun pandhita anyar karta ingkang nami Bima Suci. Nyata leres kendhianipun Paman Arya Sengkuni lan Bapak Durna jebul Bima Suci menika sampun saged dipun pesthekaken menika namung sesinglonipun Werkudara. Lah, kula sampun matur. Ketawis kok nggih, ketawis. Ing atase nuwun sewu pendhita anyar kok siswane wis para putra Pandhawa niki malah ketok Antasena lah niki malah Hanoman barang suwita teng ngarepe teng ngersaning Bima Suci. Oh pancen ketok banget. Nek Bima Suci niku pancen anak kula Werkudara pun nggih mboten samawi penggalih ingkang tidak tumuntur samangkan dipun dhasi pados Bima Suci lunga saka Arga Kilasa. Menawi Bima Suci mboten purun kesah saking Arga Kilasa, oh kedahipun dipun peksa supados dipun jiat sarana paripaksa. Kaya taya kowe. Kelangan ukara e. Bapak Durna kendel. Anoman wonten timbalan. Bukti kula katur sinipun. Iya ya Anoman tak tampa. Pangestu kula tampan ana nggih. Penemban Durna bukti kula katur. Ya Anoman tak tampa. Pangestu kula tampan ana. Ya nyok. Iya. Lha pun dienggo jimat paripin daya ning kasantosan.
Dagana Pati harus sengguni bekti kula kunjuk. Iya iya Anoman tak tampa pangestuku Tampanana lho iki. Pak Dhe aku ngatur kesembah ya Pak Dhe. Antasena tak tampa pangestuku Tampanana ya Cak Bagus ya. Simbah Duran Durna. Simbah Durna aku ngaturke bektiku katur. Ya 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 tak tampa Antasena putuku Cak Bagus Candrunet. Pangestuku Tampanana Antasena. Simbah Pati bektiku katur. Inggih nggih kula tampi dawah sami-sami. Wonten menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten ing arga kilasa Anoman wonten timbalan. Aku tak takon karo kowe mara gage wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Kowe kok mapan ing arga kilasa kuwi wigatine? Ih, sawetawis kula suwita wonten rasanipun Sang Begawan Bima Suci. Lah dalah yen ngono pancen kepara nyata. Yen to ngarga kilasa kene ana pendeta anyar katon ingkang kepara Begawan Bima Suci. Bener ngono to? Ih, kasinggihan mekaten. Kersa paduka rawuh wonten ing arga kilasa Anoman wonten timbalan. Diutus dening Prabu Duryudana supaya aku ketemu karo Bima Suci Catur Netra ingkang wigati merga wis kumolancang sarta wani nerak pacak nerajang pewaler si Bima Suci nggone mecanggrahan ing arga kilasa. Ora weruh sarta ora ngerti lamun arga kilasa kuwi klebu wewengkon ke bawah keperintah negara Ngastina. Dadi upama Bima Suci kuwi mapan ana negara utawa ning arga kilasa mesine kudu nyuwuni dipailahi Nyai Prabu Duryudana. Lah kok dadi wani gedhangkrang lungguh ana ing percerabakan ning arga kilasa mongko tanpa nyuwuni dipailahi Nalendra Ngastina. Mula Bima Suci tak anggap keluputan. Luputing Bima Suci ana dawuh pangandikaning Nyai Prabu Duryudana supaya pendhita anyar iki kudu lunga saka ngarga kilasa. Yen gelem lunga sarana becik syukur bagi sewu. Nanging yen to ora gelem lunga kanthi becik, aku ingkang bakalan jodhak lenggahing Bima Suci saka ngarga kilasa senggono. Anoman malumpat sampun prapteng witing nagasari. Mulat mangandhap katingal wanudya yukuru aking. Om. Anoman kok sajake nesu. Sajake nggih sajake. Dek Pati, pripun? Niki salah set. Salah set pripun? Sampeyan mang lunga, sampeyan mang lunga. Riki diganti karto marmo. Oh nggih. Gunane napa wong tua-tua niki nek kon belum main mlayu kabeh? Oh. Nek ana karto marmo ora sing tumandang karya. Ha nggih. Nah, Karto Parmo duduk sini. Iya. Iki mesti arep ana apa-apa iki nyemelangi kahanane kaya ngene iki. Pendirangan mripate senggono. Mripate Antasena ya wis abang kabeh. Pas ditetesi mbok menawa. Nuwun sewu sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten, kula nyuwun pangapunten kula ingkang dados sepalang. Lho, dasar ngopo? Kula siswanipun Bima Suci. Kok sik? Kowe wis dadi pendhita kok isih? Deku-deku ning ngarepe pendhita, mongko Bima Suci kuwi pendhita anyar. Lah kowe wis dadi pendhita pirang-pirang puluh taun kok dadak suwita karo pendhita sing anyar wujuding Bima Suci? Apa wis totok jajaki kawruh jero cethek si Bima Suci? Babakan kawruh menika mboten katondo, lamilan botenipun tiyang menika madeg Brahmana. Najan kula sampun puluhan taun madeg Brahmana, ewedene Bima Suci nembe pinten dinten anggenipun nadeg Brahmana nanging menawi wonten ngelmu ingkang migunani itu meraping Anoman paripaksa kula kedah purun suwita dhateng pendhita ingkang peparab Begawan Bima Suci. Eh lah dalah. Yen ngono kowe dadi pepalangku. Nyuwun mapunten boten atas kula wantun nanging gandheng panjenengan meksa paripaksa kula iki meksa ngunduraken Purasata Kurawa. Wah lah dalah. Ora minggah sangarepaning Basukarna. Tak slentek talinganmu ora gograk marasmu aja dundang Narpati Basukarna. Monggo kula tur nyobi katigayanipun Anoman sinuwun. Thank you.
wiwit biyen dumugi sepriki Anoman menika napa mboten tambah umur nggih, Man? Lah. Endak taun Anoman ki ulang taun. Dadi tambah umure. Happy birthday. Anoman ngene kok ora ana umur, dak umur ki wong piye coba tak takon. Gumun kula. Gumun kula lho. Gumunmu apa? Wit mriyen dumugi sepriki Anoman menika kekuatane mboten suda-suda. Anoman menika kekuatane mboten suda-suda, mboten nate kula kinten kasektenipun menika mboten suda wonten lho, Man. Tangane ya atos. Kowe urung nyoba nggawa tumbak perjumam. Upami kula menika mboten tumbak, mesti tumbake disaut Anoman, kula malah kena tumbak kula dhewe. Gada. Godo nggih ngantengi mawon. Godo di sendal munggah canda Anoman tutuk ke silah kula jengklit niku sapa-sapa wis nganggo. Gir nggih ngaten. Dubung-ubungke mengke keneng kula dhewe niku wis biasa ngoten. Ah, kandhak mlaku tu swaluke mbah Semarante Allah. Sapa iki sing isa dijakke nang pabaratan? Satama tumut. Lara untu. Oh. Mboten melu. Mboten. Asing melu. Gini kok, rombongan kula pirang-pirang. Sapa sing arep maju? Wis tak bedhek. Wis tak bedhek. Anggere tak umum kene iki sing bengok mesti menungsa kae. Ya lodong lah rambangane ra ana sing perang. Cit. Suaramu kok rada gedhe. Susu-susuhe mboten medal. Arep maju apa? Nun. Arep maju apa? Mung suwe. Mung suwe Anoman. Wah, Kartomarma iki ora iso ngrampungi karya. Ing ngantase menungso musuh-musuh kok mundur. Nek cara aku isin ya, Cit. Isin menungso kalah karo munyuk. Tandangi Anoman tok ajar mundur anak Prabu Karna iso ketemu karo Bima Suci kowe entuk ganjaran Anoman tuh gimana? Neng kono neng pabaratan kula terus piye Anoman ketemu aku kelakon ketemu karo mbok metu dereng ngrasa e Metu wae ya, Cit. Oh, bandom sandal ora. Omong kok neng jeron kotak, metu wae. Ora janjane kowe iki nek wayangan ki nggo gamelan dhewe apa piye? Kok ting klontreng ora? Topo ngrame kan. Maksude topo ngrame? Topo ngrame kuwi ngutuk-ngutuk nutuki kaleng. Oh. Pun mboten sak kowe ana mang niki ndak kecan wektu Anoman kelakon cek. Cek cangkeng siramu mboten dereng aku. Sesengkuni iki ngapusi. Jare mungsuhku Anoman. Milih sapa-sapa ana? Aku ana, Kakang Garukacana. Kakang Antarja ana, Mak Jrik Setyaki ana. Mengko arep milih sapa? Wedian. Wah. Komplit. Kudus.
Bapak-bapak pancen muridnya Bibi-Bibi Masuci pernah-pernah. Ana antar sino, ana gegagaduk kaca, ana antar jo. Setiawan. Setiaki ya, Setiaki. Lalalala, nek aku maju paparibasane susu-susu. Sulung mlebu genggeni. Iwak kecemplung ana ing pupu. Apa? Iwak kecemplung pupu. Iwak kecemplung wuwu. Wuwu apa pupu? Wuwu. Iwak kecemplung. Ora bakal iso urip neng bakal tekaning pati. Habis terus e ora. Wis pepenake, nek perlu sengkuri dibolo. Aku ora melu-melu. Jikur sesampean ngapusi aman. Si sing maju niku mboten mengano maning gegagah gathut kaca. Antarjo Setyaki kompleks sesampean niku wong tuwa susu senenge ngapusi. Sesampean niku pate lho. Papa pate. Ning ngomong-ngomong kok digugu sampean niku cuman ngapusi. Ora seneng carane kaya ngene. Aduh yo. Kok. Koko Prabu, koko Prabu. Anggemu aku sapa? Didumuk dadane dunek-unekke. Koko kula kinten nek sesengkuni. Bibi. Biasane sesengkuni niku bebar-bar niku terus maju. Mboten ngerti nek sesampean. Nyu. Nyuwun pangapunten. Sesuk meneh. Ora ngawu gawar ngawur kaya ngono kuwi. Presane bayi akeh. Narpati ya didodok-dodok dadane. Apa ada apa dake lawang, ya ta? Anoman ora minggah sing arep aku. Aku mentolo karo kowe senggono. Wise bubar prei sewengi. Climen kembali berlanjut, Ruk. Iya. Climen berkembali berlanjut mempersembahkan pergelaran wayang Climen. Lumantar ya kuwi streaming. Harap melihat di rumah. Lewat jendela. Iya. Lewat di rumah maksudnya lewat streaming. Bengi iki sing numbas sapa, Ruk? Wayang Climen. Iya. Penyanyi Bapak Brigadir Jenderal Polisi Purnawirawan Pak Hardono untuk warga Pasungan Ceper Klaten dan masyarakat penggemar wayang kulit. Ujupe ucap syukur untuk keluarga besar Bapak Ibu YF Martoyo atas anugerah kesejahteraan dan kerukunan serta ulang tahun Bapak Brigjen Polisi Purnawirawan Bapak Hardono. Selamat ulang tahun Pak Hardono, muga-muga pinaringan panjang yuswa, kesarasan, katentreman saha kaikhlasan barokah saka Gusti Mahanasa pinaringna marang menyang Bapak Hardono, Bapak Brigjen Purnawirawan Bapak Hardono. Tresna karo wayang kulit bakale panjang yuswa. Amin. Tresna karo kabudayan Jawa bakale uripe bakale sabar, ikhlas. Ora bakal duwe penggalih sing panas baran utawa gampang murup. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Tru. Iya. Prei sewengi, ayo wayang Climen. Malah bingung arep ngapa. Ayo. Ha iki wayangan meneh Climen meneh.
tur dasare wis akhir bulan, Truk. Wah, iya. Mula kok kanca-kanca katon pading-pading. Ketek dosa sae, Truk. Ya wis ora apa-apa waton. Muga-muga menyanipun Bapak Brigadir Jenderal Purnawirawan. Iya. Pak Hardono pinaringana yuswa panjang, ayam-ayam tentrem keluargane pinaringana barokah. Garwa putra sehat kabeh. Amin. Pokoke adhe matur nuwun dene wis di tanggap lumantar streaming wayang Sleman iki ya, Truk. Heeh, panjen bener kok. Ha iya. Wah. Jan nyenengke tenan. Ah iya ya panjen ya seneng kok lek ora seneng piye. Ha iya. Bungahake. Heeh. Wah lah, kanca-kanca cahyane ya beda karo wingi-wingi. Lega. Ya ana sing tetep pucet wong cok. Lho. Coki mergane cara warung tanggane. Ya wis ben ora apa-apa. Ya padu-padune ya kaya ngene iki di masa pandemi ya. Awak dhewe kudu obahno nek ora obah ora mamah tenan. Kanthi serono duwe channel lan iso dipresani piyai akeh banget sing padha mresani nganti bengi iki wis ngancik 8000 channel Dalang Sena. Ya. Channelku Ki Sena Nugroho tak bayangke saka kene sekitar 2000-an ya 10000-an. Ya. 2000 wong, 2000 wong sing 10000 wong sing padha mresani wayang kulit bengi iki, Truk. Ya. Matur sembah mun tanpa pepindhan. Ya. Lan wingi awak dhewe wis ngaturake karo penyanyi Bapak Marwoto. Heeh. Apa sing dadi isen-isen pangunek-unek wis ditampa malah saka kantor kepresidenan pusat kono wis ngaturi draft protokol. Ya. Ya mung awak dhewe perlu meneliti sarta perlu diteliti dhisik mengko sadurunge diaturake munggah meneh mrono. Ya. Luwe-luwe karo para bapak-bapak senior-senior seniman. Ya, pancen ya ngono ya, ngaah. Wah, Jan. Ana pamundutan lagu apa? Wah, mesti ana. Apa jare? Tak buka sik. Ya. Angel iki dibuka. Ya, ngalon. Mbok menawa lali kowe nganune apa jenenge? Pine. Sugeng dalu, Pak Petro. Kula kalih kula Komisaris Besar Polisi Yohanes Ragil di Bekasi. Nyuwun lagu Lungiting Asmara dari Sinden. Dalu menika Mbak Tatin mboten wonten. Ya. Mbak Tatin mboten wonten, sudah saya transfer 1 juta. Tetapi tidak akan merugi. Mergo akan saya tuker dengan Sinden yang juga anu milenial dan apa lagi vital viral ana omong senengane ngawur bareng ngono aku ki ora iso ya omong ngono. Mbak Elisa harus alaso mengko arep ngaturake ya saking uga menika saweran saking Kang Mas lan adik-adik Pak Hardono mengucapkan selamat ulang tahun mugi tansah linuberan. Amin. Tembang Podang Kuning Mbak Elisa. Oh iya. Neng ngono lungiting asmara engko dijoli Mbak Agnes ya kena. Wah komplit saya gitu. Agnes ya ana, Ika ya ana, Elisa ya ana. Ulam Derma ya ana. Iya. Pokoke iso marai seneng ya, Reng. Heeh. Ya kanggo seneng-senenge Pak penyanyi Bapak Brigjen Polisi Purnawirawan Bapak Hardono. Ya. Ora ketang sak cenglengan, Truk. Ya, arep diapake. Ayo padha suka-suka parisuka mendoakan beliaunya. Ya. Nyanyike lagu selamat ulang tahun utawa basa Inggrise Happy Birthday to you. Ayo. Men saka pelok sik. Oh ya. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Rasah dicengkok. Rasah dijengkok. Nek selamat ulang tahun ki rasah dijengkok. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Ngono, selamat ulang tahun kok kaya nembang rujak jeruk.
Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Kebablasan selan, panjang cok ora paham. Aduh, ora karo kakane kok tas. Selamat ulang tahun ki, lagune ki mars. Oh, mars ki beda karo slow, ya terus. Hmm. Nek mars ki cepet. Oh, lagu mars ki cok. Upamane lagu barang-barang pisangku malah masa sebiji diurung bare-bare mangga lepo patah kayu bengkok uraku kok ngelatih tembang kok malah tembang kono-kono kok arep adek iki wong Jawa ning aja ngelake tembang tradisi saka luar Jawa kuwi ya kabudayane awake dhewe mangga lepo patah kayu bengkok di makan apinya cang curupan nang manang batis kutung di piti-pi dawak. Oh, kowe kudu hafal. Ora main Jawa tok. Sebagai bangsa Indonesia, kamu juga harus hafal budaya selain Jawa. Itu namanya kamu juga mencintai budaya seluruh Nusantara. Ate budaya. Templing ora. Aku mau ngomongnya. Ayo. Diatur lagi monggo. Yo. Apa? Mbak. Nes, lu ngiting asmur aja tau? Ayo. Agnes, wah. Nes. Oh iya, selamat. Ini aku sesuai pegah sama yang Slimen. Amin Slimennya kok boyoknya kena lho. Aku mencela kok selum apa? Selamat ulang tahun sik, terus lagi mengko. Yo, dadekke, mengko. Ah kanca-kanca cetha tabuhane banter iki lho. Heeh. Deloken lambene. Ayo. Mesti ngono. Ayo. Yo, mangga, diji loro telu yo. Selamat ulang tahun Pak Hardono. Yeah. Piye sepuh dinyanyike kaya ngono ndak malah isin. Heeh, engko nek Pak Hartono nonton streaming karo aneh-aneh saja. Saya malu. Mengkone piye sepuh ki rasa dadak di rayakan secara hura-hura. Kowe kok tekekmu ra iso ilang-ilang itu. Wis ben ngudintani kok ya. Iki ming ping 7 apa ping 9 kok. Ora luwih saka kuwi. Ah, iki bar iki terus dret ngono. Oh. Ya, Lungiting Asmara. Ya, dibawakan oleh Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Wah, ya. Yo, Nes. Mau nek ora tak geret ora tanda tangan. Tarangkul tak geret e. Bul. Awake kok tape. Oh. Oh, tembangnya oke apa-apa ya, Tro. Ki mau ya. Aku sini aja sembrono. Ampyang gunane Jawa. Ah, sing ngehit ya. Ndak pundi, Bayu, padha tindak pundi. Ku ya apik. Oh iya. Werna-werna oke tenan lagune iki ya. Sing gawe apa jenenge? Hah? Kangen, wong kangen ngene-ngene rasane. Rindu-rindu wong ayu. Kusine biru. Rindu-rindu wong ayu kowe tak tunggu ora gusine biru kaya. Mangan dhuwit tak. Wah iya. Sepur asepe metu dhuwur. Wila iso di ngono to. Oh iso cerdas. Sepeda asepe tidak ada. Weh. Wong asepe metu bokong. Wah.
Uang kok asem metu bokong. Sok muni sok ora. Nek diciutke ya mak. Nek diambake ya. Becak asepe metu telak. Ong, becak ada ya iso. Asepe metu telak. Ya warna-warna ya. Wah, apik pokoke. Iya tenan. Wokah tenan to nek gelem ngopeni wokah tenan. Aku ditokke, dikompake tetep menjadi sesuatu yang apa tembang-tembang yang ora kalah apik karo tembang-tembang zaman saiki. Heeh. Ora kalah apik ro. Bubur asmara bareng. Bubuk-bubuk asmara. Ora kalah apik karo apa jenenge lali janjine. Tenan wis ya suatu saat iso diklumpukke terus supaya aja nganti ilang ya wong nyatane biyen Mas Mantos ki ya melu ngomong kowe karo aku. Panjenengan iki ya akrab karo awake dhewe. Heeh. So tak kone nglumpukke. Sapa sing tak kon nglumpukke? Ayo geter kowe. Ha iya men dicatet. Nek nyatet tapi lho geter kowe. Tulisane ae iso digawe kaya ketik apa jenenge iki ukiran kae. Ah terus tureke ndolet. Ayo sing jeneng supaya kaligrafine. Ah kaligrafi. Ya. Ndoro Janaka arep tedhak ning pertapan Ngargo Kilasa. Sowan ning gone Begawan Bima Suci. Weh. Bima saiki ngadek pendeta apa? Ah terus bibi kon ngapak. Pendeta engko nek cantrike rada merosak sithik terus gedhe munggah. Rasa tate mak petenteng. Ya wis rampung. Wong sing jeneng bapak iki ninggali penyakit dhewe-dhewe kok ya. Ganteng. Darah tinggine tinggalke kakangku, gulane tinggalke aku. Ayo. Wis adil. Ha iya. Lho. Sasampunipun ketingal sareh penggalipun. Kula ajeng nyuwun dawuh, Den. Endika niku jane ajeng tindak pundi? Kakang Semar. Kula miturut pawarta ingkang wis mebar warata saindenging jagat ana pandhita anyar katon ingkang bakal anggelar kawruh kasampurnan. Tanula kejaba mung sang penemban Bima Suci ning mapan utawa lenggah ning Ngargo Kilasa. Mula ora lega rasane atiku kakang lamun to durung bisa ngaut pepadaning sang wiku dibya ya sang Bima Suci kakang Semar Badranaya. Samareka den prayatna samurires Eko balik Ong Titioni kondoyoni Trisunyo purnomo sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo sekti Hing Walaniku langkung prayogi menaiti lo mekaten Gus. Job sarto kegayuanipun Ndara menika utami monggo kula dherekaken anak waja ning Kengkeri kakang Badranaya. Polat mara sang Arjuna semono kang kamanungsan. Oh,
biat langening kalang banak lar pandahan muncar tinon lir kekonang surem sorot etan badang om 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 mastu nomo sidam karing bawono langgeng kakang rodo kakang resi kaniko putro wah pun api di ngambali mermeng dados satu ribu ninggeng rayi pun manik moyo kawontenan ing kayangan katra ing goro-goro ingeng sumundul ngawiat satemah kathah para jawata para durandara ingkang samya ngungsi pados papan pandelikan jerih katerak ing goro-goro kakang adalah ah kekilapan menapa paduka adi pramesti Bathara Guru nyumurupi dhateng mobah musikipun jagat raya jernyatanipun samangke wonten satunggiling brahmana ingkang ngedhepok wonten ing pesanggrahan utawi ing pertapan ngarga Kilasa wontene brahmana menika kala wau peparab begawan Bima Suci ingkang boten sanes kejawi namung wayah paduka ing Jodipati menika pun Werkudara. Werkudara kalepatan tu maraping kadewatan krana wantun agelar brahmana wonten ing arga Kilasa. Ah mangke riyin. Lepatipun mapan wonten ing pundi? Krana jejeripun satriya wantun nilar dhateng kasatriyanipun. Tumunten agelar brahmana wonten ing arga Kilasa kakang menika lepat tu maraping kadewatan. Lha nuwun sewu. Werkudara mboten angraca dhateng kasatriyanipun menika mboten. Namung sasampunipun piyambakipun menika nalika semanten pinanggya kelawan dewanipun inggih menika Sang Ruci Bathara. Terlajeng pikantuk wujudipun ngelmu inggih menika ngelmu kasampurnaning gesang. Tumunten sak mangke Werkudara agelar brahmana menika ingkang wigatos namung badhe kepengin inggih menika maringaken ngelmu menika dhateng Sagung para titah ingkang pantes lan trep nampi ngelmu. Amargi ngelmu kasampurna menika tumrapipun bratasen inggih pun Werkudara menika sampun inggih menika punjul-punjuling ngelmu utawi pepan puntoning ngelmu utawi pantok ing pun ngelmu. Mila awon menapa lan kula kinten boten wonten lepatipun menawi Werkudara menika tumrap nyebaraken ngelmu menika kala wau jaran menawi titah menika sedaya mangertos babakan ngelmu kasampurnan satemah jagat menika badhe hamba bar katentreman, hamba bar ayem, mboten badhe wonten raos. Menapa-menapa sarta mboten badhe wonten cecungkran wonten ing alam padhang menika. Nanging tumrap kula Werkudara lepat ing mekaten Kakang Rodo sampun ngantos paring pangandikaning ing kathah-kathah. Samangke Werkudara badhe kula jugaraken, upami Werkudara mboten saged kula jugaraken, tetep Bratasena badhe kula boyong wonten ing kayiwangan kula cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka Kakang. Dang ganjing langit kelap-kelapatun lir kincang ing risang mawe gandrung dalah ah werkencang warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ah nggih nah itu lho mekaten jer pangwas wonten asto paduka di Prabu Bathara Guru kula semanggaken namung menawi wonten bobol boroting lampan sampun ngantos panjenengan lajeng nyuwun tulung dhateng neraka sing dipangdalu dalajer kula sampun ngaturaken sarta ngemutaken dhateng Adi Pramesti Bathara Guru. Monggo Kakang samangke sesarengan mandhap wonten ing arga Kilasa. Ha nggih, monggo di kula dherekaken Adi Pramesti Bathara Guru. Bathara Guru. Dewa-dewa suka tangutani. Thank you.
samya ngambrang kadhi karna ning kaswase yen aning marga memalat kung dosang Kuntawastra Atmaja ing wah satriya Madukara yen ora kleru kekasihmu Raden Janaka penemban nyoto pandhita ingkang lantip panggraita Paduka sampun mangertos dhateng sowanipun ingkang abdipun Arjuna mesti kemawon Paduka ugi sampun mangertos sababipun menapa dene kula kraya-raya sowan wonten ing arga kelasa wah Janaka yen pancen wis madhep mantep ngono bakal nyuwun kawruh kasampurnan ora usah bakal ngenteni sesuk dina samengko bakal kandha wejang wujuding kawruh kasampurnan mara gage ulungna astamu ingkang sisih tengen kene Janaka Netra sang Begawan Bima Suci rinapal mantram sakti winejang sarana batin Sang Arjuna anampi kawruh kasampurnan tan prabeda nalika Sang Werkudara pikantuk kasampurnan saking Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardika ngrat dupi binuka paningaling Sang Arjuna dadya padhang trawangan mesem ing wardaya Sang Panengah Pandhawa Madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiamanah engkung sumungkem guling duh penemban dupi kula nampi sasmita tuwinita tuwin kula nampi wejangan kawruh kasampurnan kados ingkang sampun paduka ngendikaaken nadyan lumantar batos nanging padhang trawangan manahipun ingkang abdipun Arjuna kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan penemban wah jejering satriya riwis nampa kawruh kasampurnan gunakno kanggo memayu hayuning jagat gunakno kanggo mbabar katentreman aja kanggo ngobak-obak kelawan katentremaning jagat sawigung nanging jejering satriya onong pundhae sinampiran pakaryan ya kuwi gawe tentreming jagat mula lakonono kewajibaning kasatriyan aja nganti menging kelawan jiwaning kasatriyan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan langit kelap-kelapatun lirkin canging risang mawe gandrung Werkudara rajuten nggon kita madeg brahmana nenggene ora ana Werkudara nenggene anane Bima Suci kita ora usah dadak ngaku Bima Suci ngerti yo kita adu arep kelawan diwaning para dewa ulun Sang Manikmaya ingkang sayekti ngerti kelawan jeneng kita kita Panengah Pandhawa ora ana Panengah Pandhawa sing ana Bima Suci yen kowe goleki Werkudara tekesi kleru dalanmu
mergo ning pertapan kene lenggah Sang Bima Suci. Apa ulun ingkang bakal mbabar kita wujud Bratasena yen pancen bisa para gage Bathara Guru. Mangung siring soto kurawa kambahongke penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono kula ingkang sowan kula nalindring amarta Prabu Puntadewa sumawana kadang kula ing Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna estine manah namung badhe Purwito dateng paduka Sang Penemban Bima Suci ingkang pranyoto asmanipun Sang Penemban sampun malimbar angebeki jagat menika ngantos keberbeken dateng umandangipun Sang Bima Suci. Duh Penemban mugi parenga andika anampi dateng paswitanipun ing abdipun Puntadewa malah kinarya tandha bektinipun ingkang abdipun Puntadewa sak mangke jejering cantrik kelawan pandito jejering cantrik lan sesembahanipun keparenga paduka anampi dateng sembahipun ing kengabdipun Puntadewa Penemban babar Sang Bima Suci. Nama sidam sekaring bawono langgeng Puntadewa Kresna ulun ingkang momong lawan jagate Bima Suci sayekti nggone kepingin medharake kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal awus kalaksanan nggone wis mapan dak minangka brahmana ing parabeng Bima Suci ya Bima Sakti ora kudoro menang kakeku piye kaya wis cukup tekan semene nggon kita medhar kawruh panunggalan kawruh kasampurnan. Ulun kundur makayangan baliya minangka satriyaning praja ngamarta nggih Puntadewa. Sinuwun Puntadewa? Iya, Petro. Dara Kresna? Iya, Petro. Wela. Sami suwita Begawan Bima Suci. Niatku pancen ngono. Ah, nggih, ngisi formulir. Ngisi formulir uang pendaftaran 250. Mriko dereng pikanto napa jenenge laminating. Laminating. Mangke napa nilai STTB lang... SLB sak pitulute niku dilaminating dados kis tunggal terus diaturke Sang Begawan Bima Su. Bima Su sapa? Kok wis malih Ndara Werkudara? Wah, wis Petro. Wah, tiwas tawa formulir ora.
Somenan wis ra dadi pendhita niku formulire dilorot kok iso nang kene. Luas kabeh tak tawani formulir. Lha nuwun ajeng suwita. Weh, penduduk saking kula saking anu ngono. Sangu Banyu. Wah. Sangu Banyu ke ajeng suwita sang begawan Bima Suci. Nembe sakit. Darahipun mangga minggah. Sampun boten nampi pasien. Aduh. Sampun. Nggih. Oh. Aneh-aneh. Rumangsaku ponokawan ki nek ora do gojek kok kaya gatel lho cangkeme. Mbok dikukur maning nggo omong mbok dikukur. Awon cangkem gatel pengen omong kok kon ngukur. Omong ya bebas wae to, omong niku ora entuk ora ana larangane kok. Kulo tak takon, undang-undang napa sing ora entuk omong? Ora ana. Bicara itu bebas. Lho la iya entuk wae, ning rak yo ngerti to ning ngarepe pepunden-pepunden. Iki sapa? Aku sapa? Yai Prabu Puntadewa ku sapa? Werkudara sapa? Janaka sapa? Lho la sapa kok malah takon? Piye piye to jane maksude piye? Sopo? Sampeyan iku sopo? Loh, aku ki ratu. Lah sing ngomong sampeyan RT ya sopo? Ngentekke waktu 4 menit. Iya wis ora apa-apa. Ben sah. Iya ya. Dadi pendhita barang. Iya, Petro. Nggih. Ngelmune napa? Ngelmune napa? Wah, aku ora ngerti. Kula kaya ngelmu. Nek sampeyan iso mbatang ngelmu kula, kula mau guru karo sampeyan. Wah, kaya ngopo? Niki driji kula teng mriki. Nggih ta? Nggih, mboten? Yo. Niki piye supayane iso kecekel? Niki, iki. Niki supaya iso dicekel. Niki. Supaya iso dicekel. Iye Petro. Untuk Dewa. Kok ora iso kecekel? Ora iso. Menone angel. Lah niki nek ngelmu niki lho, nggih ta. Niki tingil-tingil teng mriki. Niki supaya saja. Hut. Yo, ora iso kecekel. Lho metune. Hut. Kok yo angel lho. Ratu-ratu do diapusi. Aki mboten iso niki mengelmune wong edan kok. Lho niki iki usura kena wong tangane dhewe kok. Oh, trondole. Pancasila. Niki Dek, ra tekan. Niki tak kekep niki. Driji kula sing tengah sing pundi? Udu. Kok yo angel. Rap. Ya, driji kula sing tengah sing pundi? Iki. Iya. Yeah. Wong edan. Barang kecekel kok nggothek-uthek upil. Sen kula goleke. Wis stop. Petruk karo Bagong wis. Kowe ndi apa meneh, Kang? Aku wis kentekan. Aku ya wis kentekan. Ya wis nggo sesuk bengi ya, Kang.